Apa itu Gus Lok? EDO. Kalau punya suplemen buat dibagi-bagi temen ini. Tuku, beli dong. Olahraga, raga. Pakai satu-satu dong. Satu-satu dulu dicoba. Cici kene, cita kene, cici ya. Cici aku sih. Ini dipdom iki. Sitok-sitok ae, cipiroki. Satu, cuma satu. Biasane satu. Amin. Kok cuma satu, kok sak botol. Raga. Ya salah raga. Beli. Masyaallah, arek-arek kok gak kok. Kok cuma dimedit dadi wong mandi. Yo gak medit ngono. Masyaallah kanggo kesehatan ibadahnya ben lancar. Sakit damel iku mboten, mangke dalu. Wah, kuwi wis aja dia tekokno iku, wis aja tekokno. Otomatis ya? Otomatis. Ya kalau kero diunjuk dhisik. Tapi ben sosok sitok. Ngono iki. Alhamdulillah jol hero. Padahal aku gak diwehi. Angel cene model koyo meneh angel cene. Jaya kalau kero. Amin. Wis dongakno ya diparingi kesehatan panjang umur dan barokah. Monggo Mas Heri. Alhamdulillah jazakallahu khairan Gus Lok. Amin. Mudah-mudahan diberi umur panjang sehat barokah. Amin. Kula nyuwun. Kato sampean yo. Jailah. Alhamdulillah jazakallahu khairan. Pak Chandra masih mau? Masih mau. Mugo netar barokah. Amin. Sependungane. Alhamdulillah. Sehat ya? Dengan PDO ini ya? Alhamdulillah. Sehat, obat, dan doa ada di sini. PDO PDO Barokah.